Assalamualaikum Pak D, pripun kabaripun? Sehat nggih. Sehat nggih. Ah jenengan niku kalih kula kok meh padha niki, Bu. Rambute padha putihe. Ha nggih. Mboten maksude rambute padha putihe, nggih to? Sehat nggih, sehat. Alhamdulillah. Dalem. Ha kula mbur mobil pinggir nggih. Ha nek weruh kuburan ngeten dadi kudu eling to uripe kudu diapik-apik. Leres mboten? Kita atur kesampean nggih napa enten nggih enten iki wong gringiran wong mboten wonten peran wong gumun. Oh leres nika jen nggih karsike sira nang gumun malah kok do iki wong ngoten nggih nggih sak niku lho matur nang kuburan nggih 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 wong gringin iki urip wonge jeneng nggih kiran sakjane mati. Oh ngoten nggih lha ana sing mati ngono terserah sing urip tangeten kene iki serah untuk ngerti. Mboten peduli nggih. Ana sing ngresiki, kamu kok nggih to? Nek sing pejah, ya kuwi jane pejah tapi jiwanya kan masih hidup abadi nggih to. Sing mati niku Mbah Wah. Sing nggih iki dia melu perasaan jeneng. Kedahipun mekaten nggih. Mrene ora muni sejene. Ya sejene parep-parep ben cukup-cukup rokok Mbah Jojo. Ora ono wong ngene iki. Nggih. Ngoten nggih. Apa paling-paling ngapain itu lho niki paring sekedap rak panjenengan menika Mbah Jito to nggih ha kinten-kinten 20 kepengker kula kan nate kepanggil jenengan tapi jeneng ah nggih ting mung niki lho napa bojong to ha nggih pangling kali kula napa ha nek kula niku sakniki disebute Mbah Gemblung kula nggih Pak Ganjar mau nek manggil kula nggih Pak Gembul Mbah Gemblung tapi kula tetep waras ngeten Mbah Jito ah niku wis to niku wis ha nggih. Nggih, niki kan jenengan ingkang ngopeni mriki. Won niku kok ijeng niku ra ono wong gumun. Ha nggih. Lawang nggih langsung tak bukake bendina mboten kula tuh. Niku ngeten Mbah Jito, diniati ibadah supaya berkah nggih to. Kita ini yang kita kan mencari keberkahan ilahi nggih to. Wah, leres mboten? Ya nggih. Tak aturke iki wong kok ini kok iso ono ora do gumun. Nggih, nggih. Kok ora do gumun. Ha nggih, resik gone dadi nggih to. Nggih, kok melu-melu tak men. Nggih, okay. Pacul sih. Nah, okay. Itu niku kula omongi ten mriki raja mang. Nggih. Nggih, Mbah Jito kula sanjang kali jenengan nggih, mugi panjenengan pinaringan kesarasan, nggih to. Sehat niku penting to, Mbah. Nggo ngibadah enak, nggo napa jenengane nggo ngaji penak, nggo kerja enak. Ini nek wong sehat iki aja nggo maksiat. Leres mboten niku? Ha nggih to. Nggih, kula ndongaaken jenengan sehat sak keluarga karaharjan ngoten nggih. Nggih, urip niku wis paringi sehate pun. Ah, hidayah ta menika. Sehat niku penting. Kula niku ajeng teng Kedung Kayang niki. Nggih, teng mriku caket ketep nika lho nggih. Ah, mugi kula ndongaaken mawon nggih. Mugi Mbah Jito sehat sekeluarga nggih. Kula tak pamit riyen nggih Mbah Jito nggih. Monggo, monggo. Nggih, matur nuwun.